Badhe ngaturaken tembang menapa nok sing mat-matan sik. Nggih, pelok ya Mas. Gak bolos. Oh gak tau mlebu. Ora tau mlebu malah. Gak apa-apa lek gak sapinter sing penting sugih ngono lho. Diaturi tetembangan apa Cahayu sing mat-matan riyin. Angenteni Mas. Oh. Mungkin sanesipun neh. Suka parisuka wabile mangke Bapak Ibu tamu undangan badhe ngersake lelagon saged paring cecala utawi nawala setunggal mboko setunggal. Apa diaturi cokek napa monggo? Dadi-hati. Dadi-hati saja ya Mas. Iya bolo. Jan sone iki kagungane Mbah Bayan dhewe. Oh, ngono ya Mas. Ya Mayan Penak iki banget ya Mas. kagungane Mbah Bayan. Oh nggih, Mbah Bayan mriki. Ya adike sing digawe, mula ya penak tenan kok. Didawake napa Mbak Sela Octavia? Dadi-hati Mas. Oh, dadi-hati.
Sela ya. Mas Bagong. Pancen yo padane udan kok ya, Nduk. Iya yo yo yo. Oh so. Oh, maksudane dadi sak wajan. Kaya apa? Nyambut gawe iki bengi iki sing paling rekoso kok tukang son Mas Tukang aku. son, iya Mas. Sedina suwi kok otang-otong barang abrakan loro iki lho. Mesakne lho Mas. Iki anggere dikekene kok kodanane digawa Nah, mrene. Anggere terang digorono neh. Neng kira-kira iki udan apa ora? Iki insyaallah ora iki. Ora. Iki rada rada rene lah udan lah gak apa-apa lah. Aman ya Mas? Golek pangane kok. Sing penting ora ketelekan manuk dhuwur iki lho ya. Ora nek manuke. Oh enek susuhe tapi. Oh merip. Oh, Ayo iya. oke. Ya wis, ayo iki. Dadi ati. Oh oh. Sembah kasun Mbak Ayu Sela Oktavia sampun ngaturaken setunggal tembangan mawi laras pelok barang tembangipun wonten Dadi Ati